Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kita niki sebagai umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sedanten menika niku proses dalam bahasa kata niku proses tentang keimanan, basa umume perilaku, basa umume malih kelakuan lan niku. Napa kita niki dateng Allah diproses kados ngoten nggih niku kehendakipun Allah. Ibaratipun umum mawon sekolah tanpa ujian, tanpa THB nggih mana mungkin bisa naik kelas ngoten. Niki niku umum nggih. Lah niku nggih mboten saged, tapi Allah mempunyai kehendak lain. Sapa sing ngadhep neng aku, aja donya, surga tak kekno. Lah niku maksudipun Allah, dahulukanlah ibadah kepadaku. Lah niku, maka aku urus segalanya urusanmu. Nggih melalui ujian menika tiang kelampan, melalui baca-bacaan yang sudah kita dapatkan dari ngaji di kampung atau nggih ngaos-ngaos menika. Lah niku kita menghadap kepada Allah melalui ujian niku umum mawon nggih, langsung mawon kersane mboten bingung-bingung panjenengan, langsung intine mawon nggih. Setiap niku istiqomah enten ujian perilaku dari Allah nggih termasuk duniawi. Mongko niku wau ayate dahulukanlah ibadah ning aku engko tak urusi segalae kehidupanmu. Lah niku saat istiqomah niku nggih sering-sering kirim suratul Al-Fatihah lan para wali-wali liyane menika. Termasuk niki mboten radi mboten umum. Enten makamipun ten mriku ten sing babat alas singe niki estri. Lah estri niku disebut waliyullah nggih mboten umum. Disebut mboten waliyullah tapi nggih berkaromah, bermanfaat untuk kehidupan sekitarnya, termasuk di zaman dahulu menika dijuluki Mbah Selendang ngoten. Mbah Selendang. Krana niku enten desa mriki sering dikirimi Al-Fatihah sehingga diuji oleh Allah. Yang ingkang kelampan lari bodho ilailo niku sing kelampan iki wae diuji. Didatangi oleh Mbah Wali Selendang. Kenyataanipun lari bodho ilailo niku mboten semerap. Lek enten makom ten nggih rumbuk-rumbuk nika ten lebete nggih semak-semak menika enten makom ingkang dilupaken. Lah niku nggih. Lah niku diparani didugi kados ingkang diberitahu bahwa ten rumbuk-rumbuk meniku enten emas. Bawah ten rumbuk-rumbuk meniku enten duniawi. Bawah ten rumbuk-rumbuk meniku nggih enten ahli kubur niku wau sesungguhnya. Lah niku, lare bodho lale niku wau beberapa kali diduki Mbah Selendang niku wau. Dengan perwujudan nggih aslinipun menika ahli kubur. Estri lah niku waliyullah atau apa nggih kula mboten ngertos, tapi niku wau mung jelas memberitahu bahwa di situ ada duniawi. Niku lek sing mboten saged ngartekaken. Lari bodho ilailo niku bingung ngoten. Kok beberapa kali diduguhi semak-semak niku ada benda-benda ingkang nggih menurut menika duniawi. Lah lari bodho ilailo niku wau membuktekaken bahwa ana apa ndak iki mau ning kono. Akhire lari bodho ilailo niki wau datang ten mriku ningali. Ternyata ada batu nisan. Karena dulu tidak seperti sekarang nisannya, cuma sekedar batu. Lah niku ada makam itu, maka dibersihkanlah oleh lari bodho ilailo niku wau tanpa ada niatan apa-apa. Dengan pandangan-pandangan yang gaib tadi, ada emas, ada apa, bukan itu arahnya. Karena lari bodho ilailo niku mau pun ngertos, pun diuji balik-balik bab ngoten-ngoten menika. Ternyata dibersihkan, ada makam Mbah Selendang niku wau. Lalu dijumpailah oleh ahli kubur. Ya iki artine
emas lan donya apa-apa iku mau sing melalui lari bodho ilo-ilo niku wau diketingali ten kegaiban menika. Nah niku niki hanya orang khusus yang bisa seperti ini, hanya orang yang beriman meniti cinta kepada Dzatullah. Lah niku nggih termasuk Mbah Slendang niki wau tinggalanipun sejarah desa Ketuk niku enten mriku makome enten ngene dekate Mbah Wali Yuwa sinten niku pinggir dalan niku Mbah Wali nggih daerah Mbah Kramatandu radi nyetan Kedhi Mbah sinten niku nggih supih kula. Lah niku intih niku sejarah emas ingkang dibetoh dateng Mbah Slendang niku wau sanes emas ingkang nyotoh, tapi nggih niku wau bahasa-bahasa niku wau bahasa keimanan menuju dateng Allah krana lari bodho ilahi ngerti sanes emas-emas sing sak benerane. Lek mas sak benerane nggih butuh yatra butuh napa tumbas tentokone. Nah nikilah isyara ujian dari Allah yang terkadang ditunggangi oleh laknatullah membuat orang-orang yang beriman termasuk lari bodho ilahi niku wau apabila tujuan duniawi akan terjatuh di situ termasuk menjadi paranormal atau dukun. Maka dari itu ilmu ini kalau datang ke makam-makam waliullah termasuk walaupun perempuan kita cari di waktu kehidupannya masa dulu melalui cerita-cerita orang-orang yang tua di sekitarnya. Cukup semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.